Guys, singlai gabungan spesial. Salam berada pejabat Anda. Mamai Rompi, Mimi Rompi. Ada hidung perpisahan untuk Anda. Aye. Mamai Rompi, Mimi Rompi. Nok Cenil. Kelingan biyen bengi padang ulang midani ngelatar dodok loroan ngucap janji ora sebisa urip mati arep bebarengan nanging akhire ora nyangka sumpah suci gawe cilang Mamai Rompi, Mimi Rompi ngomong manis gaya madu Mamai Rompi, Mimi Rompi bos wedus sing akhire gawe ati patu yen eman katon eman yen sayang katon sayang arep tulung-tulung ning sapa arep sambat-sambat ning sapa rasa pengelung-alungane ngidul tutuk ngidule ngalor tutuk ngalore ngulonnya tutuk ngulone Kage budaya Arsa, budaya Orel Mamai Rompi. Gubuk dhuwur tengah sawah. Wong demen ra ketunggon. Awan katon bengi katon gagase yen durung kelakon tulungnya aja tega pisan apa sih mantak di lantaran nok rini sun orang weru kesalahan Mamai Rompi Mimi Rompi sing akhire jadi perpisahan Nok Rini Jaya. Aduh Nok Rini Jaya aja tega pisan apa sih mantap jadi lantaran Mamai Rompi Mimi Rompi sun orang weru kesalahan sing akhire budaya orel
dadi perpisahan. Bundai Orel nok rini yen eman katon emane yen melas katon melase. Mamai Ropi Mimi Ropi bos wedus bilang ida minangkane sedulur kula dewek sing paling eman sing paling sayang. Duh Bundai Orel Bundai Arsa bapane Arsa wong sing paling eman dewe beli kari-kari bakal dolan menek kok gawa bendara karo gesek menek. Gubuk dhuwur tengah sawah nok rini wong demen ra ketunggo ngajak wae si nok rini lagi gawe pitik ini gawe video kok diupload. Awan katon bengi gagase yen durung kelakon obat nok rini dulung nok rini aja tega pisan apa sing mata jadi lantaran Mamai Ropi Mimi Ropi nok rini Bundai Orel kesun ora weruh kesalahan sing akhire dadi perpisahan. Nok rini tega pisan sing mantangan dadi lantaran Bundai Orel Ayah Elisa sun ora weruh kesalahan sing akhire nok rini dadi perpisahan.